sarapan bareng-bareng itu. Oh, karo Pak Tukang karo anak-anak. Gini. Napa bingung? Napa bingung? Tangi turu sarapan pagi, oke? Okay? Oh, adik-adik. Ya, ya, oke, mateng. Mae ngekom beras ae urung. Aku ngene iki nang apa nang ya? Gak apa-apa. Pokoke nang kok gede bae gak oleh. Kantek aras. Wah, di buntel nah. Ya. Saya tadi bawa mimik, Bang. Ini jualan. Anu. Jualan anu deklek. Oh. Jualan caloro. Nang. Kene ge warna apa kene? Jejer kene. Nah, wes. Ya. Iki loro-lorone padha-padha jenenge lapa. Mimiknya, lapa 1 dan lapa 2. Lapa A, lapa B. Kayak mbak lapa. Nyampres. Kayak dhuwur jegrat kong lapa. Nah, iki dhuwur konge. Konge kare konge kare ha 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 tok. Sarapan esuk ta Pak Bambang. Wong ngombene ditenggak ini carane iki wis ditenggak. Aku ngombe karo gelas gak sabar carane. Gak sabar, gak usum. Gak usum nek wong desa ya tetep ditenggak. Iki dagangane Mbak Nanai iki ya bakulan disri ani iki ning ngarepan omah lonjo. Harapan Mak Janis, Mak Kemis, karo iki dhe sarapan. Ayo iki kan sarapan iki kumpungan. Wis rezeki kene iki. Ya iya rezeki alhamdulillah rabbul alamin. Apa karepe dhewe salah satu. Mbok Mbak sarapan tenan. Ada. Sarapan. Ya rezeki iki bagian rezeki. Rezeki iku ditompo. Apa? Jablok itu. Wong ngene iki. Omong yang kene omong ne. Arep dahar muni jablok. Bahasane. Apa jabloke pedulukan? Lah iya, ha. Mau dahar jenenge jablok. Jablok apane dahar. Ya.
Ayo makan. Iki wae tak kejar. Kak iki pelanggan. Wah, iki Kak. Iya, apa? Dia apa? Mantap. Iki bakul kok Mbak Romo bakul iki wah. Kira bakul sing ayu. Yo ngono bakul iki mboke karo anake. Merah obrok-obrok kabeh. Ha iya, obrok-obrok. Mbak Ayu. Heeh. Glek suasana ora perkara ge ayune nek gak di glek suasana sing ora dikenal karepe mak iki. Iya, Mak. Wes didelok, Mak. Wes kene yo matol to. Oh, Mbak, kok iso. Yo kae, Mbak. Oh, iki wae. Cari-cari. Cempok ada ngatot. Eh, asat ora kowe. Senengane ndas. Daging, daging jare. Didoi. Apa tiket? Ambil. Pak. Sarapan yang gulaane neng aduh iki Mang. Kerupuke suasana aduh iki Mang. Suasana baru kok ninggon terus niku yo. Mbak iki tokone saking ngarep. Ngarep ndi, Mbok? Ngarep lores sendang. Ngene kok ning grup apa, Pak, ngopi ya. Bengkok padangan. Bareng-bareng. Iya. Mangan ngene iki ya enak.
aku slot-slot e tak sabar. Iya, lagi ya slot-slot e kok iki udah dibukai porong lek. Hah? Udah dibukaan porong marek-marek anone kok. Iya, ayo sik tak sabar. Ado-ado ning ndi kono ana. Nah, ning lare jo kena ya ado-ado. Ning jo. Ning sopo-sopo. Lah piye? Lah kok sarapan lu bareng-bareng lu, Pak Tukang. Iya. Sarapan ngopi ya. Paket pokoknya sebar sarapan ngopi ki mantap bener kan. Tenan. Ngopi di susu. Terus sing aduk terus lemah lameh, Bu. Iya. Ya. Terus lemah lameh serjabu kok penak awake. Bener. Yo yo Pak Tukang iki mulai kerja biasa. Bar sarapan ngopi. Cocok ora? Bapak iku beli. Wes, ya. Oke. Nah sarapan Pak Sarmi? Sarapan loko kok wis bar. Ija sego kuning kae lah. Sego kuning kae lah. Sego kuning. Wateng warep. Lah yo. Warep ya. Trapa iki padha ae ya semangka, guys. Ya Allah. Masyaallah. Sarapan-sarapan yo. Iku ambek rica-rica ya, Neng. Nah. Halo, sego kuning. Ya tuku lah. Entek wis sampe mau kok pecele. Enak banget, guys. Ker. Kita sarapan aja. Mbak lap ndak nanah di. Iya, rambutku. Wis kok lagi ngemplok. Lah kedang ngemplok bingung lek ngono-ngono semangka wae. Lah iki onana iki segane ijek lho ya. Apa boleh? Mbak, orang ini. Mbak, cuma dari orang ini. Apa sih? Lalu ini.
Wis gak popo. Ya Pak. Rica-rica mulona. Nah, embo yo ka. Halo, ya mah, ya wis ngono ngger ya. Donga-donga muga-muga panjang umur seger waras, dono sengkaran cedhak rezekine, dono blaine. Apa ndang ados sarapan? Wis baris mulai kerja. Dono sengkaran cedhak rezekine, dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis iki ditutur. Golongane ya nek ngger iki golongane ya. Budi kok ngerti anak burung aneh. Masa gak bisa diresi, ini burung aneh guys. Bu ya iso. Enak burung aneh. Nah, jadi ini ya iso kita nih. Iya, kan iya nih. Ya, tambah aneh, jari-jari. Burung-burung aneh gak ngeresi, iya. Lah, ya iki, wes enak. Ya awak kecegar. Balang kowe kecegar.